Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pasinan basa Jawi lumantar channel Reza Pahlavi. Sumangga saderengipun lumebet wonten ing materi, dipun subscribe rumiyin, dipun like lan dipun komen supados konten-konten menapa ingkang kula damel saged lumebet wonten ing HP-nipun panjenengan sedaya. Para kadang wonten ing pepanggihan dinten menika kita sedaya badhe gladhen sesarengan. Sinau sesarengan babagan carane gawe tembang kinanthi. Sumangga kita babar sesarengan. Nalika badhe damel tembang macapat wonten trap-trapan ingkang kedah dipun tindakaken. Ing antawisipun inggih menika ingkang angka setunggal nemtokake tema tembang. Dados ing wiwitan sumangga dipun temtokaken rumiyin tembang menika badhe damel tema menapa? Saged pendidikan, agama, kesehatan lan sapanunggalanipun. Wondene ingkang angka kalih inggih menika gatekno struktur tembang. Wonten ing tuladha mriki inggih menika tembang kinanthi. Dados panjenengan kedah mangertos rumiyin kados menapa paugeran-paugeranipun saking tembang kinanthi. Dados syarate aturane kados menapa kedah mangertos rumiyin. Wondene ingkang angka 3 inggih menika gawe ukara miturut aturan saben sagatrane. Dados sumangga dipun damel ukarane, dipun damel cakepane, ananging dipun jumbuhaken kalian paugeran saben gatrane. Makaten wondene ingkang angka sekawan inggih menika tulis ukara saka dhuwur mangisor. Ingkang angka gangsal milih tetembungan kang trep. Dados nalika milih diksi utawi tetembungan menika kedah dipun jumbuhaken, kedah dipun cocokaken rumiyin kalian paugeran supados saged dados tembang kang sae lan tembang kang leres. Wondene ingkang pungkasan inggih menika cek malih tembang ingkang sampun dipun damel kala wau. Dados sumangga dipun cek saking gatra setunggal dumugi gatra pungkasan. Makaten trap-trapane nalika badhe damel tembang. Mlebet wonten ing paugeraning tembang kinanthi. Paugeran menika tegese syarat, aturan. Dados wonten ing mriki tembang macapat menika saben jenis tembange pesthi kemawon gadah paugeran-paugeran ingkang beda-beda. Wonten ing mriki tembang kinanthi guru gatrane cacahe 6. Guru wilangane inggih menika 8 8 8 8 8 8. Dados saking gatra setunggal dumugi gatra pungkasan guru wilanganipun menika 8 sedanten. Dados gampil anggenipun ngimut-imut ngiling-iling. Wondene guru lagunipun inggih menika U I A I A I. U I A I A I menika paugeran saking tembang kinanthi. Mlebet wonten ing materi salajengipun inggih menika carane gawe tembang kinanthi. Sasampunipun panjenengan mangertos paugeran-paugeran saking tembang kinanthi kala wau, sumangga kita damel sesarengan tuladane tembang kinanthi. Carane kados pundi? Ginakaken driji kemawon. Dados dipun etang setunggal mbaka setunggal wandanipun. Gota setunggal paugeranipun inggih menika 8 U. Tuladhane kados mekaten. Mongko kantining tumuwuh. 8
U. Wondene ingkang gatra kalih inggih menika 8 I. Tuladhanipun salamimu, awas, eling. 8 I. Gatra 3 inggih menika 8A. Eling lukitaning alam. 8A. Guru wilanganipun 8, guru lagunipun A. Mlebet wonten ing gatra salajengipun inggih menika gatra sekawan. Paugeranipun inggih menika 8I. Dadi wiryaning dumadi. 8I. Wondene gatra ingkang angka gangsal inggih menika 8A. Tuladhanipun supadinir ing sangsaya. 8A. Wondene gatra ingkang pungkasan inggih menika 8I. Guru wilanganipun 8, guru lagunipun I. Yeku pangreksaning urip. Dados 8I. Mekaten caranipun nalika damel tembang kinanti. Dados cekap ngginakaken driji kemawon. Dipun etang saben wandane, dipun jumbuhaken kaliyan guru lagune. Mekaten mugi-mugi wonten mupangatipun. Kanthi kula pungkasi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing konten-konten kula salajengipun.